Monggo Mas. Kowe kok guyu-guyu iki jane kene. Iki karo balon tegul lho. Karo Mas Eni. Yo yo yo, ayo iya iyo. Gonku golei bakal poteh kepengen ketemu senajan aku tak parani gon nuruti iki ketemu kowe tekan ninggal aku yo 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 iya iyo koyo sinendang atiku lo tumetes nalasi pipiku. Mula yen kuwi pertandane ning glone yen wis tresno ora usah digoleki. Ngono. Golek sing liya wae. Ngoten. Iya. Tapi angel. Lha lha kok angel? Ya aja dipandakno plekno, ya mali siji lan sijine wong iki mesti ya ana bidane. Wis kula manut sing kuwi. Ya iya no, ora manut aku ya kuwi. Heeh, tak lanjut ora iki. Monggo, lajengaken ya sing liya. Koyang ini buka sidik lakonku iyo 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 ngapain Indonesia campur dari
gondeli tenan? Iya lho kepiye lah wis ora tresno kok mau sok gondeli. Ya setengah yakin. Setengah yakin. Setengah yakin. Monggo lajengaken yo. Heeh. Lapo kok marah-marah? Iya wis jarke. Ya samping dia. Ayo monggo. Koyang ngene. Ingat. Kok tak